Acara yang selanjutnya yaitu acara yang kita nanti-nantikan, yaitu Mau'idhah Hasanah kepada beliau Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Ahmad Halwani Nawawi, kami haturkan. Tala'al badru alaina min saniyatil wada' wajaba syukru alaina الشكر علينا ما دعا لله داع. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Sa'adatal muhtaramin, para alim ulama, para pinispuh dalah para kesepuhan sedaya, linangkung dateng Pak Lurah Desa Grabak, para lenggah kakung dalah putri ingkang kita mulyakaken. Siang sonten menika kula matur nuwun dhateng keluarga besar Pondok Pesantren Rahmatullah Kalih Kauman Grabak, inggih Bapak Kiai Nurul Ula adalah para santri-santrinipun ingkang sampun kersa nimbali kula sapelu nderekaken panjenengan sedaya ngaos wonten rangka tasyakur khatmil Quran dalah walimatul khitan inggih Ananda Ahmad Taufikul Hakim. Boten namung panuwun kula dhateng Allah, mugi-mugi matur nuwun kula dhateng keluarga besar Pondok Pesantren Rahmatullah II Kauman Grabak Magelang, matur nuwun kula mugi-mugi kelebet syukur kula dhateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Para rawuh, menawi wonten khataman Al-Qur'an, menawi wonten lare ngaos Quran, menawi wonten tiang sepuh nyerahaken putra-putra ngaos Quran wonten pondok-pondok pesantren, kula kepingin ngajak panjenengan sedaya ngemot-emot sejarahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rawuh, Kanjeng Nabi kagungan wayah kalih Sayyid Hasan, Sayyid Husain. Sayyid Hasan wajahipun mirip Kanjeng Nabi,
Sayyid Husain bodinipun mirip Kanjeng Nabi. Nalika Sayyid Hasan Husain wanjinipun ngaos, Kanjeng Nabi nimbali sahabat ahli Quran. Asmanipun Zaid bin Sabit. Mireng boten Bu? Mireng napa? Mireng kula napa mireng Jawa? Kanjeng Nabi ngendika waktu nuzulil mator waktun mustajabun. Nabi ngendika waktu temurune udan kuwi wektu kang mandi kanggo donga. Dawuhipun Kanjeng Nabi wakta nuzulil mator. Mila gandeng jawah pas temurun nggo sareng-sareng donga nggih. Niraaken kula bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Allahumma sukya rahmatin wala sukya adzabin. Allahumma sukya rahmatin wala sukya adzabin. Ya Allah Gusti, mugi-mugi pinaringan jawah rahmat. Ya Allah Gusti, sampun ngantos jawah ngadzab. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh, sinareng wayahipun Kanjeng Nabi Sayyid Hasan Husain wanjinipun ngaos, Kanjeng Nabi nimbali Zaid bin Sabit. Nabi ngendika, Zaid putuku Hasan Husain wulangen Quran. Dawuhipun Kanjeng Nabi. Zaid matur, Kanjeng Nabi, kok kula mucal Quran dateng wayah jenengan dos pundi? Tiang Al-Quran temurun dateng panjenengan kok malah kula mucal wayah panjenengan. Nabi ngendika, Zaid bener Al-Quran temurun yang aku, ning aku marem yen putuku sing mulang sliramu wong liya. Kanjeng Nabi saged mucal Quran wayahipun serahaken tiang lintu supados mucal. Niku Nabi sing dijamin swargane maksum mboten gadah dosa. Gadah wayah niku wancinipun ngaji Quran serahke wong liya. Nabi ngendika, Zaid bener Al-Quran temurun yang aku, ning aku marem yen putuku sing mulang wong liya. Ing atase Nabi bisa mulang bae putune serahke wong liya. Mula kula gumun yen ana wong wis ra iso mulang anake ra serahke wong liya. Ngriki wonten mboten Mbah ngoten iki wis. Ra iso mulang anake ra serahke nanggon pondok pesantren Rahmatullah. Nabi ngendika, wis to Zaid putuku Hasan Husain wulangen Quran. Wayahe Kanjeng Nabi Sayyid Hasan Husain niku dipun wucal Zaid bin Sabit. Asma Sayyid Hasan Husain tiang gerabak sampun apal sedaya. Leres kita agung-agungkan dalam selawat Al-Barzanji asma Sayyid Hasan Husain. Kita agungkan lewat batas selawat. Marhaban ya nurul aini, marhaban jaddal Husaini,
marhaban ahlan wa sahlan marhaban ya khairadai monggo sareng marhaban ya nural aini marhaban jadal husaini marhaban ya nural aini marhaban jadal husaini marhaban ahlan wa sahlan marhaban ya khairadai monggo sareng marhaban ya nural aini marhaban jadal husaini marhaban ya nural aini marhaban jadal husaini marhaban ahlan wa sahlan marhaban ya khairadai monggo antasam sunan tabat terun antanurun fauqa nurib antasam sunan tabat terun antanurun fauqa nurib anta iksirun wa ghali anta misbahus suturi anta misbahus suturi monggo marhaban ya nural aini marhaban jadal husaini marhaban ya nural aini marhaban jadal husaini marhaban ahlan wa sahlan marhaban ya khairadai akhiripun Sayyid Hasan Husain milai ngaos dipun wucal dening Zaid bin Sabit. Mila wonten kitab Salalimul Fudhala Sarah Kifayatul Atqiya wonten hadis manis takhaffa bi ustadihi ibtalahullahu bi talati balayatin kalla lisanuhu nasya ma hafidha waftaqara fi akhirih. Nabi ngendika sing sapa wonge ngremehno utawa nyepelekno guru siji diuji dening Allah ditibani balak kalla lisanuhu lesane kathel angel nggo ngendikan. Yang meneh nyepelekke guru niku delok omong ra iso runtut. Nyepelekke guru. Nomor kalih Mbak, tiang meneh nyepelekke guru Kanjeng Nabi ngendika nasya ma hafidho, cepet lali apa sing wis diapalno. Nomor 3 paling ngeri waftaqara fi akhirihi, akhir uripe dadi wong sing nelongso sing sengsara, naudzubillahi min dzalik.
Jenengan ampun alit manah gadah putra tun titipaken teng pondok pesantren Mbah teng tanah Jawa niki sing paling diwedani londo ki santri pondok pesantren sing ngaji Quran paling diwedani londo. Wonten tiang lahir wonten dusun Tegalrejo, kecamatan Tegalrejo, Yogyakarta. Kendel sanget wani perang mungsuh londo gangsal tahun 1800 selangkung dugi 1803 doso. Asmanipun Abdul Hamid. Mbah niku ngaji Quran. Abdul Hamid ngaji Quran dumugi kitab tafsir Jalalain tengen ngarsanipun Mbah Ki Haji Bainowi Bagelen Purworejo. Abdul Hamid mondok teng Ponorogo dados muridipun Mbah Ki Haji Kasan Besari Tegalsari Jetis Ponorogo. Abdul Hamid mondok teng Solo wonten ngarsanipun Mbah Ki Haji Taftazani Kartosuro. Terakhir Abdul Hamid dados muridipun Mbah Ki Haji Nur Muhammad Ngadiwongso Salaman Magelang. Itu Abdul Hamid. Abdul Hamid kendel sanget perang mungsuh londo 5 tahun. Abdul Hamid menika Pak, menika asmane santri Abdul Hamid. Patunge numpak jaran dipasang teng alon-alon kota Magelang niku Abdul Hamid. Abdul Hamid menjadi nama kodam di Jawa Tengah. Abdul Hamid terkenal dengan nama Pangeran Diponegoro. Niku santri ngaji Quran. Abdul Hamid niku Pak asmane asli Antawirya. Dene asmane komplit Diponegoro menika Kiai Haji Bendoro Raden Mas Antawirya Abdul Hamid Mustahar Heru Cokro Senopati ing Ngalogo Sayyidin Pranatagama Amirul Mukminin Khalifatullah Tanah Jawi Pangeran Diponegoro Pahlawan Dua Selarong. Apal? Kula apal. Lho niku ngaji Quran sing ayate cacahe 6.666 leres. Diponegoro ngaji Quran diwedeni karo londo. Sapa sing ngulang Quran Diponegoro? Mbah Kiai Bagelen. Bagelen niku tempat kelahirane Raden Cokrojoyo sing semare wonten ing Tirta terkenal dengan nama Sunan Geseng. Niki sejarah, Mbah. Sunan Geseng lahir wonten dusun Krendetan Bagelen. Niku mondok teng Demak, badhe kondur teng Bagelen Purworejo, gerah wonten Kleteran ngantos dangu, sedo teng Kleteran dipunsaraken teng Tirta. Iki sejarah. Diponegoro ngaji Quran. Sing ayate cacahe 6.666. Pak, kula riyen sekalit ngaji Quran, diulang guru kula ngapalno singir ayate Quran. Untuk mencintai Al-Quran dikasih syair-syair yang mencintai Al-Quran. Kula tesih apal sebagian ayate Quran kabeh 6.000 punjul 600 suwidak krungu kang 1000 nerang ngake perintah sekei wajib perdulan sunnah sekei wajib perdulan sunnah. Monggo ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a sya'ni wa tarajim al-fatah yajib
Muharram dijogo temen monggo ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asya wa daraji akbar tahyati Alhamdulillah Pak niki nembe swanten kula esek jenengan kepingin mireng swanten kula mboten esek kepingin syaratnya niki kedawaten gelas itu syaratnya ya ana isine mosok gelas tok kepiye kok mudeng mboten iku contoh swara kula esek nembe buat rasakan ya. Anak bangsa yang dididik para ulama menjadi tokoh bangsa. Anak bangsa yang dididik lewat Al-Quran menjadi tokoh bangsa. Mboten namung Diponegoro Pak. Nuwun sewu wonten Ngayojo menika wonten kiai wonten Kalasan Prambanan. Wonten kiai mucal Quran gadah pondok pesantren asmanipun Romo Kiai Sulaiman Zainuddin. Sinten Pak? Romo Kiai Sulaiman Zainuddin Kalasan Prambanan niku kok nengok mriko. Niki khusus kula lho, Pak. Nah, ampun minder kalih kula kok yo minder yo. Tutupe tiba matur nuwun. Matur nuwun nggih. Alhamdulillah. Kula ngombe riyin nggih nuwun sewu. Nuwun sewu. Tak arani sprit jebul putih biasa. Soalnya wingane sprit ngriko nika ngono. Kula terasaken Mbah nuwun sewu nggih. Romo Kiai Sulaiman Zainuddin Kalasan Prambanan niku Pak gadah santri kathah ing antawisipun gadah santri ngaji Quran asmanipun Suwardi Suryaningrat. Sinten Pak? Suwardi Suryaningrat. Suwardi Suryaningrat santrinipun Mbah Kiai Sulaiman Zainuddin berkat punya ilmu Al-Quran oleh pemerintah diangkat sebagai Bapak Pendidikan Nasional yang terkenal dengan nama Ki Hajar Dewantara. Jadi Ki Hajar Dewantara ke santri ngaji Quran. Mung sayangi
sejarah Ki Hajar Dewantara biyen ngaji Quran ra tau diterangno dening guru-guru nang sekolahan. Ayo. Leres sing diterangno mung Tutwuri Handayani. Ayo mulai saiki murid-murid SD dikandani. Guru-guru sing ngondo Ki Hajar Dewantara alon-alon iki biasane nek ngeten iki tok sprit biasane saora-orane Fanta ngono ki lho pun saanane ngeten mawon lah niki lho kula terasaken Mbah nggih. Ayo mulai sekarang guru-guru teng SD, SMP, SMA terangno nang murid-murid Ki Hajar Dewantara ajarane ora mung Tutwuri Handayani ning ya Al-Qur'anul supaya anak didik kita memahami sejarah dengan utuh. Sejarah jangan dipotong-potong. Leres kalau Anda suka memotong sejarah, pada saat yang lain sejarah Anda pasti dipotong oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka jangan suka memotong apapun potongannya. Saged mudeng mboten Pak niki lho. Diponegoro ngaji Quran, Ki Hajar Dewantara ngaji Quran. Ayo. Malah Bu, nuwun sewu Bu, wonten ing Panti Utara Tanah Jawa niku wonten Jepara, wonten larek estri ngaji Quran menjadi pendekar bangsa. Wonten Mayang Jepara, wonten Kiai asmanipun Rama Kiai Madirono, gadah garwa asmanipun Bu Aminah, gadah putra putri asmanipun Bu Ngasiroh, digarwa Bupati Jepara, gadah putra putri ngaji Quran asmane Kartini. Ayo. Raden Ajeng Kartini ngaji Quran, wong niku wayahe Mbah Kiai Madirono Mayong menika kok. Kartini cucu ulama besar. Wong sayang sejarah Kartini ngaji Quran ra tau diterangno nang sekolahan. Leres sing diterangno mung habis gelap terbitlah terang. Terang ya penak, udan ya penak niku lho. Leres terang niku lak bahasa Indonesia cara Jawane Padang. Mula santri Pondok Pesantren Rahmatullah Kauman Grabak duwe singir Padang. Padang bulan monggo padange kaya apal kabeh rembulane sing awi-awi ngelingake aja turu sore. Rene tak critani kanggo sebo mengko sore. Rene tak critani kanggo sebo mengko sore. Allahumma sholli wa sallim ala Alhamdulillah. Maka menawi pikantuk sedasa leren garek 0,5. Bu nuwun sewu Bu, kula gadah pengalaman.
Kula ngaos wonten ing komunitas orang-orang suku Banjar di Kuala Tungkal, Tanjung Jabung Barat. Kula ngaji maca Padang Bulan, Padang Bulan. Yang ora ngerti basa Jawa. Akhirnya do protes, tolong di Indonesiakan judeg kula niku lho. Wis penak-penak Padang Bulan kon ngindonesiakno. Akhirnya kula Indonesiakno saged kula cobi mirengaken. Terang bulan, terang bagikan siang, oh sang bulan melambai-lambai mengingatkan jangan tidur sore, sini tak kabari tuk menghadap nanti sore, sini tak kabari tuk menghadap nanti sore. Cobi mboten kalih kula ayo Indonesiane ayo. Ayo. Yuk terang bulan jajal terang. Kok terangi? Terus. Bu, kula gadah pengalaman. Sinaren kula kadang-kadang dipun undang ngaji teng luar negeri, kadang dugi Singapura, Malaysia, dugi Hong Kong, dugi RRC, kula dugi Makau. Kula ngaji Padang Bulan wonten Makau ana sing protes, tulung diinggriskan, kula judeg niku lho. Kon nginggrisno Padang Bulan tapi untungipun kula ngejak anak kula setri sing pinter bahasa Inggris. Anak kula dosen bahasa Inggris lho. Kula njaluk warah anak kula. Wong tuwa njaluk warah anak rapopot jenengane kebon nusu gudel ayo. Mudeng mboten, Mbak? Ora apa-apa, perkara ilmu ndak boleh main gengsi, njaluk warah anak ora apa-apa. Kebon nusu gudel, saiki akeh gudele katam Quran kebone ora ayo. Do mangkat para kebon iki ya. Mudeng mboten Pak niki. Kula diwarai anak kula Padang Bulan berbahasa Inggris. Saged kula cobi miriraken Pak Padang Bulan berbahasa Inggris. The moonlight is shining like the afternoon. Jajal diteroke ayo. The moonlight is waving for calling. Remember this, don't sleep in the evening. Come here, I will tell you to appear in the evening. Come here, I will tell you to appear in the evening. Go sareng. The moonlight is. Cobi diterbangi Inggrisnya. The moonlight is shining like the afternoon. The moonlight is waving for calling. The moonlight is shining like the afternoon. The moonlight is waving for calling. Remember this, don't sleep in the evening. Come here, I will tell you to appear in the evening. Come here, I will tell you to appear in the evening. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Adada ma bi'ilmillah
9,8. Alhamdulillah. Akan tetapi jangan cuma pandai berbahasa Inggris saja, betul? Ada bahasa yang harus lebih kita cintai di antara sekian bahasa. Ia adalah bahasa Arab, harus lebih kita cintai. Kenapa? Bahasa Quran, bahasa Nabi, bahasa surga. Maka Nabi mengatakan, uhibbul araba lisalasin li'anni arabiyun wal qur'ana arabiyun wal ghota al jannah arabiyun falidalik uhibbul araba. Nabi ngendika, aku seneng Arab mergo telung perkara. Siji, aku dewi wong Arab. Nabi ngendika. Loro, Quran ki bahasa Arab. Telu, swarga ki bahasa Arab. Apa yang dicintai Nabi, kita wajib ikut mencintai. Betul? Kalau santri rahmatullah kudu iso bahasa Arab. Betul? Kulo kaji teng Mekah wonten tiang tangklet dateng kulo. Apa umat Islam Indonesia semuanya berbahasa Arab? Kulo jawab, semua umat Islam Indonesia berbahasa Arab ketika sholat. Terus udeng bener Pak. Maka ada padang bulan berbahasa Arab, saged kula. Tapi mirengaken. Padang bulan berbahasa Arab. Do'ul patri, do'un nahar, wal patru nati ilaina, yudhakiru al lanar kut'isya, ta'al ilaina lil irtiha li'isya, ta'al ilaina lil irtiha li'isya. Monggo berbahasa Arab ayo. Untuk padang bulan berbahasa India masih menunggu sarukan. Karo sahersik mulu. Bila perawuh nuwun sewu. Raden Ajeng Kartini ngaji Quran. Sinten sing mulang Quran Kartini? Mbah Kyai Soleh Darat Semarang. Ingkang Semarang teng Berguto tengah-tengah kota Semarang. Ini gurune Raden Ajeng Kartini. Mila nalika kula dipun timbali ngaos wonten Betengan Demak teng pondok pesantren Bustan Usakil Quran. Dengan Romo Kyai Tahrir mriko, Kyai Harir Betengan, kula matur sejarah ngeten. Akhirnya anak-anak santri Betengan niku kalian Romo Kyai Harir diajak berziarah ke makam Raden Ajeng Kartini. Sayangnya sejarah Kartini biyen ngaji Quran ra tau diterangno nang sekolahan. Mulai yen Kartinian ora do deres Quran, mung ribut nang salon kecantikan. Ana Kartinian rebonding barang ana apa? Pesel mikro barang napa? Mudeng mboten Pak niku. Ayo nyontoh Kartini deres Quran. Kartini ngaji Quran, Mbak. Malah wonten dialog antawisipun Kartini kalian Romo Kyai Soleh Darat Semarang. Nalika Kartini dipun mucal Quran surat Fatihah wonten tafsir pakai bahasa Jawa, Kartini matur dateng Mbah Soleh. Romo Kyai Soleh, kalau wau panjenengan nafsiri Quran mawi basa Jawi, kok manah kula tentrem ayem Romo Kyai. Mbok inggih Romo Kyai kersa nafsiri Al-Qur'an sedaya mawi basa Jawi, kersanipun damel pedoman kanca-kanca kula tiyang estri tanah Jawi. Kartini matur ngaten. Pada saat itu Kartini tidak mengatakan tiang estri Indonesia. Kenapa? Pada zaman Kartini nama Indonesia belum lahir. Gitu aja repot-repot. Matur nuwun. Ketok piyur. Oh.
Alhamdulillah. Kartini niku usul Mbah Soleh supados nafsiri Quran mawi basa Jawi. Mbah Soleh ngendika, "Nduk Kartini, ora gampang lho nafsiri Quran kuwi. Wong kena nafsiri Quran syarate kudu duwe ilmu sing komplit, sing pepak, mulai saka nahwu sorof, batik, ma'ani bayan, yo tajwid nganti tekan kitab jazariyah barang. Ora mung trimo tekan tufatul atfal, tekan jazariyah, tajwid tingkat tinggi, ngoten niku. Kudu ngerti nahwu sorof, batik, ma'ani bayan, wasnatil kalam, gramatika Arab, nasikh mansuh, asbabul wurud, asbabun nuzul. Sek wae kena nafsiri Quran, Nduk. Ora gampang lho nafsiri Quran. Senajan anggota majelis tafsir Al-Quran durung karuan bisa nafsiri Quran. Mudeng mboten Pak niku lho. Mboten niku. Iku tambahan kula, mboten niku lho. Kartini matur, Romo Kiai anggen kula usul jenengan nafsiri Quran mawi basa Jawi, kula gadah keyakinan sedaya ilmu jenengan sampun kagungan. Kartini matur ngoten niku. Akhire Mbah Soleh lajeng ndingklu, muwun nangis, kok ana bocah wedok cilik sing kaya ngene cerdase usul gawe tafsir Al-Qur'an. Kartini mungkur. Lajeng Mbah Soleh ndangu dateng sebagian tiyang kang tasih lenggah teng mriku. Mbah Soleh ndangu, "Mbah, niki wau jawi dok cilik sing usul aku nafsiri Quran ki sapa?" Anu Romo Kiai menika lak Kartini wayahipun Mbah Kiai Madirono Mayong. Kartini cucu ulama besar. Niki sejarah, Mbah. Lintu wekdal Mbah Soleh nimbali Kartini. Mbah Soleh ngendika, "Nduk Kartini, dongakno wae ya, muga-muga aku bisa nafsiri Quran 30 juz nganggo basa Jawa." Dimulailah penafsiran Al-Quran ke dalam bahasa Jawa. Nembe rampung 13 juz dipun cetak pertama teng Singapura dengan judul Faidur Rahman fi Tafsiri Ayatil Quran atas usul Raden Ajeng Kartini. Sejarah. Mila nalika Kartini dados manten, Mbah Kiai Soleh gurunipun Kartini rawuh kondangan ngasta kado. Apa kadone Mbah Soleh nggo Kartini? Kadone tafsir Al-Quran berbahasa Jawa 13 juz. Ini yang dipelajari oleh Kartini. Oh sayang sejarah ngono ra tau diterangno nang sekolahan. Lho, nggih mboten Mbah niki lho. Jadi di Ponegoro ya ngaji Quran. Sapa gurune? Mbah Kiai Bedowi Bagelen. Ki Hajar Dewantara yang ngaji Quran. Sapa gurune? Romo Kiai Sulaiman Zainuddin Kalasan Prambanan. Kartini yang ngaji Quran. Sapa gurune? Mbah Kiai Haji Soleh Darat Semarang. Sing ngarang kitab Majmu' Jawan, ngarang Mujarobat, ngarang Lataifut Thaharah niku Mbah Soleh. Pondok teng Mekah sareng Mbah Khalil Bangkalan Madura. Sejarah. Sejarah kudu ngerti. Yen ora ngerti sejarah kepaten obor, leres. Yen obore mati gedandapan. Jadi ini sejarah. Mula Mbah Kartini iki Islame kuat. Nalika Kartini dijak pindah agama. Lak Kartini niku gadah kanca saking Nederland. Ngertos Nederland mboten, Mbah? Medal nang Sri niku lho. Napa ponggol ngoten. Mudel mboten Mbah niku. Kidul metu geru nika lho saka Sidi nika lho. Mudel mboten. Paker gunung ya iso kono lho. Mudeng mboten Mbah niku. Napa nipis nika lho. Mila nuwun sewu nalika Kartini disurati kancane saka Nederland, saka Belanda, isine surat ngeten. Kartini, kau anak pandai, kau anak cerdas, kau tidak layak sebagai seorang muslimat. Kartini, kau pindah agama saja. Kancane ngejak pindah agama. Apa kata Kartini?
Kartini menjawab, teman dari Belanda, piye jawabane? Saya tidak mungkin berpindah agama. Ngoten Kartini. Agama saya adalah tauhid Islam. Tegas Kartini. Kartini Ahlussunnah wal Jamaah, madhab Syafi'i, traweh 20 rakaat Kartini iki lho. Keplok ora niat. Ambil niat keplok niku lho. Ning ora mung cukup dikeploki. Kudu ngaji sing tenan. Leres Kartini Ahlussunnah wal Jamaah, madhab Syafi'i. Subuhane nganggo kunut. Mudeng mboten Mbak niku. Jumatane adane loro nu Kartini. Genah mboten Mbak niku. Diponegoro yang ngono. Lah wong Diponegoro iki murite Mbah Kiai Bagelen, muridé Mbah Kiai Hasan Besari, muridé Mbah Nur Muhammad Ngadiwangsa Salaman. Gurune Diponegoro kabeh madhab Syafi'i, mulo Diponegoro traweh 20 rakaat, subuhane nganggo kunut, Jumatane adzane loro. Salat riyaya nang masjid ora nang Tegalan. Yen nang Tegalan lak gatel cokot tengu yo arep mboten niku lho. Mudeng mboten Pak niku. Golonga klentik bareng yo niku lho. Sejarah. Saged mudeng mboten Pak niki lho. Anak bangsa yang dididik para ulama menjadi tokoh bangsa. Onek pemimpin zaman biyen wis jelas Imam Syafi'i, leres Imam Maliki. Munggah meneh putri-putri zaman biyen jelas garwane Kanjeng Nabi Dewi Khadijah sregep ngaji. Mula Dewi Khadijah saderenge digarwa Kanjeng Nabi saking sregepe ngaji, apal kitab Injil, apal kitab Zabur. Wong biyen Quran durung temurun kok nggih mboten niku lho. Dewi Khadijah orang mengurusi pasar, orang menguasai pasar, yo menguasai pengajian. Sapa? Dewi Khadijah garwane Kanjeng Nabi. Sadurunge digarwa Nabi, apal Injil, apal Zabur. Niku sregep nyambut gawe niku lho. Kanjeng Nabi wit alit sregep nyambut gawe 12 tahun angon wedhus Kanjeng Nabi. Leres 16 tahun bakulan nang pasar Kanjeng Nabi niku. Mula Nabi dados semanten garwa Dewi Khadijah, ekonomi sampun mapan. Kanjeng Nabi niku dados semanten niku mahare mas kawine niku unta 40, unta siji regane 22 juta, ping 40 880 juta. Jenengan lak seperangkat alat salat. Gila. Mudeng mboten bar niku lho. Kanjeng Nabi dados manten pun mapan ekonomine. Saged mudeng mboten Pak niki lho. Bila santri-santri rahmatullah mriki kanthi kula nyejaraken Dewi Khadijah, muga-muga oleh barokah Dewi Khadijah. Allahumma. Tiang soleh niku Pak, kapan disebut asmane, diwaca sejarahe, gek disebut asmane dadi sebabe Allah ngapura dosane. Kula kok nyebat Dewi Khadijah, dosane jenengan di ngapura dening Gusti. Termasuk nyebut yang soleh, sapa? Pangeran Diponegoro. Apal mboten asmane wau ayo. Kula apal. Kiai Haji Bendoro Raden Mas Antawirya Abdul Hamid Mustahar Heru Cokro Senopati ing Ngaloga Sayyidin Pranatagama Amirul Mukminin Khalifatullah Tanah Jawi Pangeran Diponegoro Pahlawan Gua Selarong. Apal? Dadi kiai niku kangelan ngapalke barang. Wong kadang-kadang wis ngapalke ora diundang kok nggih mboten lho. Untuk mriki ngundang liyane lak mboten lho. Mudeng mboten Mbak niku. Mila niku Dewi Khadijah niku apal Zabur, apal Injil. Wonten tiyang putri meneh sing luar biasa. Sinten? Ibune Syekh Abdul Qadir Jae. Nalika ngandhut Syekh Abdul Qadir niku Mbah, ibune Syekh Abdul Qadir dalam kondisi ngandhut niku ngatamke Quran ngantos kaping 200.
selama 9 bulan. Mula Syekh Abdul Qadir Jailani 4 tahun apal Quran. Mergo nang kandungan miring swara Quran terus niku ibune niku ngatamno ngatus pikale atus. Syekh Abdul Qadir 4 tahun apal Quran. Imam Syafi'i 7 tahun apal Quran. Syekh Abdul Qadir 4 tahun apal Quran. 10 tahun Syekh Abdul Qadir menjadi ulama besar, mufti, juru fatwa. Wis ngalim 10 tahun kuwi, senajan wis ngalim 11 tahun mangkat mondok, wis ngalim isih gelem mondok kene goblok kok ora mondok iki lho. Wonten mboten Mbah Mboten iki lho. Syekh Abdul Qadir wis ngalim mangkat mondok niku 11 tahun. Niku wayahe Kanjeng. Pokoknya Mbah, wong soleh niku kapan gelem jenengan gelem nyebut asmane langsung digemateni dening Gusti. Mula santri-santri rahmatullah cok nyebut wong soleh sinten ramane Kanjeng Nabi Sayyid Abdullah disebut, ibune Nabi Dewi Aminah disebut, kadang lagi nyebut nganggo lagu. Kula nate krungu kok santri ngriki nyebut asma ramane Kanjeng Nabi tak rungokno. Kula saged nyirakaken Abdullah nama ayahnya, Aminah ibundanya, Abdul Muthalib kakeknya, Abu Thalib pamannya. Abdullah nama ayahnya, Aminah ibundanya, Abdul Muthalib kakeknya, Abu Thalib pamannya. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka, yang penuh suka duka, oh penuh suka duka. Rohatil atriyah utastu bilayalil maulidi wa balikum nuri yabdu min ma'ani ahmadi. Rohatil atriyah utastu bilayalil maulidi wa balikum nuri yabdu min ma'ani ahmadi. Barikun nur yabdu ma'ani ahmadi, wa barikun nur yabdu ma'ani ahmadi. Bilayalil maulidi, bilayalil maulidi. Khadijah istri setia, Fatimah putri tercinta, semua bernasab mulia, dari Quraisy ternama. Khadijah istri setia, Fatimah putri tercinta, semua bernasab mulia, dari Quraisy ternama. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka, yang penuh suka duka, oh penuh suka duka. Rohatil atriyah tasdu bilayalil maulidi wa barikum nur yabdu min ma'ani ahmadi. Rohatil atriyah tasdu bilayalil maulidi wa barikum nur yabdu min ma'ani ahmadi. Wa barikum nur yabdu min ma'ani ahmadi. Wa barikum
biji sedoso. Alhamdulillah. Ingkang terakhir pesen kula nuwun sewu. Kelestarian pondok pesantren sangat diperlukan, betul? Supaya pondok tetap dilestarikan oleh Allah wonten kiyatipun. Kula rumiyin nate mondok teng Lirboyo. Wonten Kiai Sedo asmanipun Romo Kiai Abdul Jalil Bandar Kidul Kediri. Romo Kiai Abdul alumni Bandar Kidul wonten Pak Junet mriko pundi nika? Sanes sing ngandem Pak Junet sing mriko nika lho. Citrasana mriko nika lho. Wonten niku. Wonten Pak Wahid Citrasana kathah termasuk niku kayu puring wonten yen teng mriko Mas Tomo lho. Niku nggih kayu puring wonten niku. Kertas Tomo mboten kelingan. Sedaya Mas Ayat nika lho. Nggih wonten niku kayu puring niku. Nalika Mbah Kiai Abdul Jalil Bandar Kidul Kediri Sedo, kula takziah mriku. Pelepasan jenazah Istiqlal Romo Kiai Haji Badrus Soleh Arif Purwasri Kediri. Mantan lurah Pondok Tebuireng Jombang. Romo Kiai Badrus ngendika ngeten, niki kepada para pengasuh-pengasuh pesantren, tolong ini pesan Kiai Badrus. Kiai Badrus ngendika, miderek dawuhe guruku Kiai Hasyim Asngari Tebuireng Jombang. Ndi-ndi ana Kiai Sedo, mbuh kuwi kiai pondok, kiai madrasah utawa kiai masjid, tinggalane arep mlaku lan orane delengen rong perkara niku. Yen rong perkara iki ana, tinggalane mlaku dilestarekno dening Gusti Allah. Niki pesene Mbah Hasyim As'ari Tebuireng Jombang. Pendiri Jamiah Nahdlatul. Mbah Hasyim As'ari dados kiai pertama niku tesih rekoso. Melarat dereng sugih. Mbah As'ari Hasyim As'ari dadi kiai pertama teng Tebuireng bakul bako Mbah Hasyim niku lho. Pasar Tebuireng cukir pasare pendak wage. Yen wage Mbah Ki ora mulang ngaji bakulan bako. Mula yen wage isuk-isuk cah pondok wis ting cemplong wage ben Mbah Ki nggal pasar ora mulang ngaji karepene. Akhirnya menjadi ulama besar. Ngoten niku. Penanam tembakau pertama Mbah Ki Haji Abdullah Takwim sing masyhur kanthi asma Mbah Ki Pakukuan Mbah Kedu. Niku penanam tembakau pertama. Mbah Kedu gadah garwa Mbah Nyai Bagelen Purworejo. Ngoten niku lho. Iki sejarah. Niku. Runtung-runtunge wong Manggung, wong Purworejo, wong Grabak do ngaji bareng-bareng. Iki wis ket biyen. Sing mulang ngaji wong Grabak biyen niku lak Sunan Geseng ya asline Purworejo, Bagelen. Mbah Nyai Bagelen garwane Mbah Ki Pakukuan. Ngoten niku lho. Melembah Raden santri Gunung Pring Muntilan Magelang, putrane sing putri sing enom digarwa Mbah Ki Abdul Jalal Awawu Langit Ngombol Purworejo. Ngoten niku lho. Sejarah. Mula runtang-runtunge wong Magelang, wong Purworejo, wong Manggung ngaji ngene iki wis ket biyen. Mula yen ana wong Grabak kok gelem ngundang Kiai Purworejo, kuwi ngerti sejarah niku lho. Mudeng mboten Mbah niki. Grabak kok orang ngundang Purworejo ora patek ngerti sejarah niku lho. Lah wong bapak kula Mbah Ki Nawawi niku mondok pertama teng Grabak. Bapak kula Mbah Nawawi mondok pertama teng Kauman Grabak, dados murid Mbah Rahmat Grabak. Ngoten niku lho. Bapak kula murid Mbah Rahmat. Ngoten niku. Iki sejarah niku. Mergo napa garwane Mbah Rahmat niku Mbak Yune bapak kula. Ngoten niku lho. Ngoten niku. Bapak kula melu kakange IP mondok teng mriki. Ngoten niku. Senareng Mbah Rahmat itu kan digarwa Mbah Sari. Lho ngoten niku. Ngoten niku. Mula lurah Pondok Berjan pertama niku tiyang Grabak namine Pak Rosidi almarhum. Ngoten niku kula tesih kemutan ngoten. Niku daleme teng Grabak cakete Mas Iput niku lho jegere ngoten niku Pak Rosidi. Niku adine Pak Rosidi digarwa Mbah Kiai Jazuli Serumbung mriku. Ngoten niku lho. Niki
Ini sejarah. Gek kula wae ngerti kok sampean ra ngerti kepiye niku lho. Mudeng mboten Pak niku. Mula Mbah Hasyim Asy'ari ngendika, yen pondok-pondok pingin lestari, dilestarikno dening Allah syaratnya kalih. Siji, kiat kelestarian pesantren pertama adalah mudawamatul jamaah, rutinitas sholat berjamaah. Kalau santri-santri tak suwun sregep jamaah, ini pilar pesantren pertama jamaah. Nomor kali mudawamatul taklim wa ta'alum, rutinitas piwulangan pengajian. Kelestarian pesantren siji, istiqomah jamaah. Loro, istiqomah ngaji. Istiqomah ki penting. Istiqomah ki rajin ajek. Al istiqomah khairun min alfi karomah. Istiqomah luwih apik timbang 1000 keramat. Kadang-kadang wong kebujuk golek keramat tinggal istiqomah dikebujuk jenengan. Allah luwih marem nyawang kawulane, mangsane salat, mangsane poso, mangsane ngaji, mangsane nyambut gawe, senajan ra duwe barang sing edapi-edapi, Allah luwih marem tinimbang duwe barang sing edapi-edapi ning ra tau salat, ra tau jamaah, ra tau ngaji. Leres Allah luwih marem nyawang kawulane mangsane salat, mangsane ngaji, mangsane kerja, senajan ra duwe barang sing edapi-edapi. Saged mudeng nggih ngaten mawon, mugi-mugi wonten manfaatipun. Mugi-mugi kula jenengan tansah pinaringan tentrem ayem, wilujeng donyanipun, wilujeng akhiratipun, sinembadan penyuwunipun, gampil sedaya urusanipun, soleh solehah putra wayahipun. Sedaya kalepatan nyuwun pangapunten, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an sadatina ashabi rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi karim adimi sultanik. Allahumma ighfir lana dhurubana khotoyana kullaha wa dhuruba abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa masyayikhina wa masyayikhi masyayikhina wa dhuruba kaffatil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya' minhum al amwat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'al biha hadzal ma'had rahmatullah as-sani ma'muran bin nur wal huda wal rahmah wal hidayah wal barakat wal khairat wal futuhat wal fuyudat wa kathratit talamid wal arzak wal istiqomah was sikhah wal afiyah wa ala alihi was sahbihi wa barik wa sallim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Suratul ladzina an'amta alaihim. Sedaya kalepatan nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.